Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakniki dugi halaman 113. Bismillahirrahmanirrahim. Astri u bil janazati fa in taku salihatan fa khayrun taqaddumu laha fasarun taqunu nahu anlika ani Abi hurairah radhiyallahu an asriu nyepetna sira kabeh bil janazati kelawan kubur janazah wa intaku salihatan lamun ana sapa janazah iku lu pusoleh nek wong lanang shalih nek wong iku fa khairun takaddimana ilaihi moko sing luwih apik dicepetno ndang gakke dikubur wa entaku lan namun ana apa janazah, siwa zalika iku sak liyane mengkono apik fasarun tegese janazah sing elek taqau ulahu Salehna sangka pundhakmu. Ora usah khani cerita no ing kates sapa Imam Bukhari Muslim an Abi Hurairah sangka Abi Hurairah. Manane kates niki. Nek ana mayit kok mayit ape iku ndang gake diberangkatno, ora usah ngenteni. pamilihane nganteni ngenteni enteni nangene mayit ele engko dijalenno jare kabeh dadi cepet-cepet di subacarani niki mayit sing kanjeng nabi ibrahim niku nalika badhe kabundut israil teko Nabi Ibrahim wis kenal Mas Izrail. Arep apa, -apa kowe iki? Aku metuki sampean arep nyabut nyawa sampean. Jawabe Nabi Ibrahim, "Eh, ya kok mentolo, Mas? Kowe karep aku rak wong ape wis kanca suwe kenal. Ya kok mentolo temen. Aku ape mbok pateni." niki Israil kareng jawab napa nopo Allah Subhanahu wa taala dawuh Ibrahim dalam Gusti masa ana wong api oh, okay. oh, Njad -njad apik dipethukna kekasih kok semoyo oh nggih wis cepet-cepet cepet nang diapa aku Israil cepet niki njaga ndono mayit iku nek apik cepet dangi sareno aja ngenteni niki di dawuh Gusti Allah, masana wong apa dipethono cintane kok leren semoyo barang. Niki. Ya secepat diril aku tak endang suan Allah Subhanahu wa taala. Niki. Niki mengacu kadhis niki datang cerita niku. Sebab apa? Yen mayit ku mayit ape? nalika arep dipendem sampean jalu oh, ketularan jadi sampe nek takziah zia mayat dipendem niku ya Allah Gusti muga-muga kula ketularan kesayanane mayit niku niki nek mayite mayit ape lan nek mayite iku mayit elek ya jalu ya Allah Gusti Mugi-mugi kula mboten ketularan eleke mayit niki niki oleh ganjaran. Jadi nek ape njaluk ketularan, nek elek aja nganti ketularan. Mula ngantong efek tenggene ziarah. Tiang niku nek ziarah ning ni wali, sing ape ngindonga mugi-mugi kula ketularan kesayane sing diziarahi sapa. mugi-mugi kula ketularan kasainanipun Aa Wali B hari. Lah tapi rekreasi ning Borobudur, ning Pantai lur, ning Bali ning ana piye? Ya ndonga. Ya Allah Gusti, muga-muga kula mboten ketularan kados tiyang sing njambar candi niki. Ye. maten iki oleh ganjaran nalek mendang ayo dosa ziarah kok ziarah rono njeneng niki jalu-jalu ninggone ketularan mayit hadis sing kedua ismulllahil azamu allazi Idza du'ia bihi ajaba wa idza su'ila fihi ataa. Da'watun Nusa Matta ra Ibn Ismullahil Azhamu utamanu utawi asmane Allah sing agung. allazi idza tuia nalikane digondonga bi kelawan asmane allah sing agung ajaba mongko diijabahi dikabulna dongane wa idza suila bihi nek dienggo njaluk-jaluk ning allah utawa diparingi dakwa tunusa ibni mata kaya dongane nabi yunus ibnu mata maksude nek sampean ndonga iku nganggo asmaul husna. Tegese asma-asmane Allah sing asmaul husna iku iku ndadekno di kabulno dongane. Ana nek donga sing mujarab yaiku dongane Nabi Yunus. Nabi Yunus niku nek ndonga La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadzolimin Niki dungane Nabi Yunus La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadzolimin Nabi Yunus niki dunga niki Ceritanya menurut sejarah Nabi Yunus niku dakwah ngajak-ngajak neng ngajak kaume supaya mlebu agama tauhid yaiku agama Islam. Dibantah terus karo kaume. Suwe-suwe Nabi Yunus niku gregeten. Bareng Nabi Yunus wis yes gregeten, Nabi Yunus ndonga karo Gusti Allah, Gusti, tiyang dijake apik mboten purun pati ni kabeh mawon. Lah napa tiyang ngoten Dijawab karo Gusti "Ya Yunus, do'a tak sembadani do'a mu." Ditenihe ya. Ko mendung peteng, ora roh lara-lara kidul wedang, iku buktine lek aku ape mateni umatmu. Oh, ngoten. Ya. Ya Nabi Yunus pikiran. Lah aku gak mingga, melok mati. Akhire Nabi Yunus minggat, ngoten lho ayatene niku. Gak minggat numpak perahu. Perahu mlaku nyiji ning seji pulau tengah-tengah segara perahu mendek Gilak kok no gak gelem laku, ora mundur ya ora gelem laku, ya ora gelem. Sing duwe prau apal. Ngene biasane ana wong minggat. Pengumuman, sapa sing minggat? Nabi Yunus ya ngaku. Aku minggat. Jare sing duwe prau goblok. Wong apa disege ora segoro kok ngaku. Wes ora orang ngandel aku diundi. juga kena undian undian ya pas kena Nabi Yunus nah, akhirnya Nabi Yunus di Jeguro Segoro karo orang yang di perahu upomo nah, Nabi Yunus juga dihuntali wak mati Kalau akhirnya di Jeguro dulu dihuntali wak yang kewede mbak iwa opo lah tang jerone iwak niku Nabi Yunus dongo La ilaha illa anta subhanaka ini kuntu minaz zalimin. La ilaha ora ana pangeran blas. Ila anta ke jenengan Gusti, subhanaka mbo suci jenengan. Ini sak temene kula niki kuntu neng kula minaz zalimin sing dolem lak minggat dere lah napa. Karo iwak digawa mentas neng gone disik diutahno. Lah bareng wisutano, Nabi Yunus syukur salat 3 rakaat rono eling dhek nalika atine peteng petenge ati minggat petenge ning jero segara petenge ning iwak dadi salat maghrib niki kisah Nabi Yunus nek ne, jenengan niru monggo nek ndonga di kawitila ilaha ila anta subhanaka ini kuntu minadolimin adeseng ketiga esma'u wa ati'u wa inis alaikum abdun khabasiyun ka anna ra sauzu bi batul bukhari nyritakna iki hadis imam bukhari isma'u ngrungokno sira kabeh waatiu lan taato sira kabeh wa inis tumila jenajan ten tugasna ngalaikum kabeh Sopo Abdun budak kabasiun Kang bangsa kabasi. Budak sing paling elek kaana ro sakoyo-koyo ndase budak iku mang jabi batun Allah anggur. Iki makna ijen-ijen sing artine hadis niki kula njenengan diperintah karo Kanjeng Nabi dikonkon taat ninggone pejabat nek bener nek ora bener ya ora perlu ditaati senajan pejabat itu asale wong asor tapi nek wis jabatan itu harus ditunduki niki kok idah kok itah organisasi ini Jadi, menurut dawuh Sayyidina Ali la islama ila bijamaatin wala jamaatan ila bi imaratin wala imaratan ila bi la islam agama islamiku isa kuat ila bijamaatin jama'atin kejaba ana jamaah-jamaah tahlil, jamaah salawat jamaah yasi jamaah tiba, jamaah muslimat iki kudu iku sing marai kuat kumpulan-kumpulan niku nah wala jamaatan ila bi imaratin kumpulan-kumpulan niki iso kuat nek ana kepalonen ana penasehate ana pelaksanaane dan lain-lain wala imaratan ila bi taati kepalo iso kuat nek ditaati anak buah e niki hadis tentang organisasi niki kudu ana kepalonen ana penasehate dan lain-lain ate sing nomor 4 estada gadzabullahi ala man zalama man la yajiduna siran ali banget-banget gadzabullahi apa muring-muringe Allah ngalaman ing atase wong dzolama kang zalimi man ing wong liya layah cidhu kang gak nemokno sapa wong nasiran sing sing nulungi wae ra Allah subhanahu wa taala ati niki larangan aja ndzolim ninggone sapa wae Islam ngelarang, Islam nganjur no perdamaian, ngelarang perselisian. Jadi, Islam nganjur perdamaian, dibarengi kalau ngelarang perselisian. Seperti itu karena sebab, permusuhan iku nimbun kesengsaraan, tapi nek perdamaian iku nimbulna kebahagiaan. Jadi, Islam memerintah rukun sebab rukun niku iso dadekno bahagia. Tapi nek cerebreh saling tentang-menentang iku ndadekno kesengsaraan Iki. Allah dawuh wa ma illa rahmatan lil alamin. Aku gak ngutus kowe Muhammad kejaba jadi rahmat nih alam perdamaian itu penting hati sing nomor gangsal asatu nasi azaban dan nasi fitunya asatu nasi azaban indallahi yaumal kiamah rawu ahmad asatu nasi Luwih banget-banget e menusa menusah azaban oleh nyeksa, oleh melora, Lina marang wangunu liya, Fi dunya yang dalam donya iki, Asadun nasi iku banget-banget yang -banget e, melora, Azaban yang indah lohi, Yang <coughs> seksanim besok nengersani Allah, Yaumal kiamati, Sukdina kiamat. Ikih. larane wong ngupuk lu nek dolimi wong liya ning dunya kene su so, ning oh, ngersane Allah bakal disiksa kelawan siksa sing banget larane panjenengane malaikat jibril nate dawuh nate matur kaleh kanjeng nabi unine ngaten Isma sikta fa innaka mayitun Muhammad urip kenek sakarepe dhewe nanging eling kuwe mesti mati waqab ba masikta fa innaka muqaroqou seneng sira sakarepan seneng sapa anak bojo nanging kudu eling kowe bakal pisah karo wong sing mbok senengi amarga sebab mati. Wa masik dafa innaka maziyundwi. Lakonono sak karepmu. Cek ala cek apik neng iku dieling. Lakon elek besok bakal dibales elek dening Allah subhanahu wa taala. Niki pesan-pesene marang Kanjeng Jibril teng kula jenengan lewat kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam jenengan kudu eleng, saben dina eling mati aja nganti lali minimal sedina ping minimal maksimale nggih sing akeh tiyang nek salat niki kudu eleng mati inna salati wa nusuki wa ma wa ma mati lillahi rabbil alamin niku nek dimanani ina sholati saktene sholat kula gusti wa nusuki ibadah kula sak liyane sholat wa ma khayaaya lan urip kula wa ma mati lan pejah kula lillahi rabbil alamin terserah ala. njenengan lillahi taala kadang-kadang kula njenengan salat tehhlas ra eling mati niki sing akeh la mulai niki dina dieleng nek ndonga inna salati niki arang-arang dimaknani -arang, ngerti denging eling mati niki ganjaranane gedhi dak wa mun kaeling mati ngono piye ya soleh ganjaran nanging ora pati ateh luwe akeh eling mati ati sing nomor 6 asadun nasi balaan al-amya sumal amsalu fal amsalu yuktala rojulu ala khasabidinihi wa fitini sulban istadda bala'uhu wa kana fitini rektun ibtala ala qadri Dini, Fama ya prokul bala'u bil abdi Kata ya yamsi alal adi Wa ma alai khoti atun Bukhari an Sa'id Maknane Asadun nasi Banget-bangete manusia balaan oleh balak Sangka Allah subhanahu wa ta'ala Al-Ambiyak siji Para Rasul, para Nabi Sumal amsalu mongko kang kari, -kari ngupamani nabi para sahabat. Wala amsalu mongko sing upamani para hawat tabi'in. Para tabi'in. Yubtal rajulu ala hasbithinihi den coba sapa wong lanang iku berdasarkan ilmu agamani. Wa in kana fi dinisul ban nek ana sapa wong iku agameane kok kuat Imane kuat estada balak mengko gedhe balak sing ditampa dening wong iku saka Allah Subhanahu wa taala. Wa ing kana dini riqaton nek agame tipis ibtala ala qadri dini manut agame ne. Pamaya prohul balak ora leren-leren. Apa balak bil abdi ing hambane Allah khataiatul qaus engko ninggal Yamsi kale laku alal ardi ing atas bumi wa ma'alaihati atun kale ora ono atas wong iku apa kesalahan. Maknane ati niki coba niku sing paling gedhe rasul nabi. Badhe niku sahabat. Badhe sahabat tabi'in. Sak ngisoré sahabat badah tabiin tabiita tabiin badah tabiita tabiin nggih kula jenengan dadi coba sing paling gedhe niki rasul nek cobane manusa mawon becik enteng coba sing paling dadi wong niku diukur karo agamane sapa-sapa agamane kuat cobane mesti gedhe nek agamane gak pati kuat cobane yo sedengan ngono niki coba coba kaya para rasul kalau contoh Nabi Ibrahim coba ini apa diobong diobong senau siji nomor loro gak diparingi anak Senajan wis tua ngantik sangang puluh tahun gong kagungan putra nek ngefeke kulan jenengan nek anak uang ngantek tua kok gong di anak itu coba sing gede kuat ta ora dipegat ta sabar ta dan kadang-kadang golek ganti Nabi Sulaiman cobanya nggih gedhe pokoke para rasul cobane ageng Nabi Sulaiman iku nate wudhu, diampingi kali setan Ali-aline Nabi Sulaiman iku ditetek warga wudu. Ditandak karo setan jinggo. Sak kala setan iku persis Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman dadi wong tuwek. Sehingga, ning kraton setan memerintahna wong tuwek iku tundung aja leh, coba rak, rak coba sing gedhe to ngaten iki. Ditundung kaleh rakyate. Nganti kal tula tulo golek pegawean ora ana sing gelem merka wis duwe akhire melok bela ngawulo randha tuwa penggaweane iku bela wong belah gelem deloki Nabi Sulaiman neng janjian opae iwak siji oleh iwak awake yo kancu pa e sito wong janjian wis ana ha jenenge setan ngajake ya ngajak elek terus raiyate para alimi kaget biasane Nabi Sulaiman niku apik perintahe kok elek terus ah iki mosok judu Nabi Sulaiman menapa istigosa yang dungo marang Allah subhanahu wa ta'ala supaya di sikai petunjuk iku Nabi Sulaiman apa dudu akhirnya kobong setan ini setan kobong Melayu yang segera bendang hilang orang mati wong setan kok kadang nyegur segera genine mati alih-alih coplok mereka asalnya gede malah cilik jadi coplok diuntali wa nah tepak sing diuntali ku mau iwak dibagehna Nabi Sulaiman alai salam bareng do'a omah dibedeti temok ali-aline dienggo sak kala dadi Nabi Sulaiman meneh terus duwe sinar mendhuwur Rakyat niten lho iku sorote Nabi Sulaiman ning kono ayo diparani diparani iki riwayat dindi nabi mesti kena coba sing luweh gede tinimbang kula jenengan mula aja nganti kula jenengan kena coba ya sing sabar dilakoni sak terakhir asadunasi hasratan yaumal kiamati rajulun amkanahu tolabul ilmi fit dunia, alam ya telubu warajulun alama ilman pantafa bihi man sami'ahu min dunahu asadunasi luweh banget-bangete menusa khasratan ing dalem rugine yaumal kiamat esuk dina kiamat rajulun iku wong lanang amkanahu kang ana kemungkinan talabul ilmi golek ilmu iw dunya eng dalem dunya niki fala miatul bu mongko ora ilmu ora ngaji warajulun alama ilman lan wong lanang sing isa mulangno elmune fontafa bihi sing liya man sami aku ya ku wong dunahu sak liyane banget-bangete siksane Allah subhanahu wa taala Nenggone menusa, Iku wong sing duwe waktu belajar, Waktu ngaji, Gak gelem belajar, Gak gelem ngaji, Gak gelem apa-apa, Niki disiksa dini Allah subhanahu wa ta'ala, Lan wong ngalim, Sing gak gelem mulang na ilmuni, Iki ya disiksa dini Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbana atina fidunya khasana, Wabela akhirati khasana, Wakinada bannar, sala malay kum barok nga tullahiyo baroukajun.